Nggone ning geger. Ora enek manu ning geger biasane mencok ning wit-witan. Mabur ning akasa eneng. Ono sing manggone ning geger ya kuwi manuke jarang kepang. Kok iso? Iki jarang kepang ta? Pamane ki winong jarang kepang. Lah aku sing numpaki. Manuke ning geger. Rusuh. Saru. Bodo-bodo kok rusuh. Setan iki pancen kudu rusuh ngono. Hey, hey, Anjing. Anjing. Para penonton kabeh. Yen kabeh nonton nganti tancep kayon tak dongake tambah akeh rejekine dawa umure. Amin. Ewadene bar limbukan kok mulih tak dongake tambah anake. Amin. Ngene iki ya pamundhute putra-putrane Burini lho iki. Men generasi apa saya? Gen Z Alpha Maret. Ayo melu pae, ayo melu pae, ayo melu pae, ayo melu pae, ayo melu pae. Bapak. Apa to? Nonton wayang, Pak. Neng endi enek wayang? Neng daleme Burini, Kepoh, Sambi, Boyolali. Yo nonton wayang yo kena. Ning saiki turu dhisik. Kowe yen pas perang tak gugah. Aku perang ra seneng, Pak. Seneng aku egolane sinden pas limbukan. Cak cilik ora pareng kaya ngono kuwi. Kuwi 18 plus kaya ngono kuwi. Gak boleh. Bobok sik. Hah? Bobok sik. Bobok? Yo. Ora takon bobok, ngerti ongkek-ongkek ngerti dolanan jaluk ngerti. Bapak! Apa? Anuku. Diselamat liye. Mulane iki bubuka. Bubuka men ora diganggu karo wong bobok. Bobok? Iya. Walik Juli Farida Markaban Mardian Markaban setan kok kleru. Aku mbiyen ki nalika isih urip ki dadi pejabat.
ning seneng aku mangani dhuwit rakyat mangani dhuwit pajak mula tak pangan ora dadi daging awakku dadi belung tok jerangkong kaya ngene iki